wong ra entuk tamu blas aku. Lah pergiwane kok kaya jaran kempang ngono. Wis. Rasane ngene aku dadi dalang ndang cepet umurku tenan. Lah nyapa to aku mbok orang-orang ya gelem. Wong pergiwati kok dadakno gawe kacamata lho lha apa? Wayange ra nek sing trakum. Sinten niku? Pergiwa wayang. Ngene iki marai konangan iki wong buka wayang kok. Anggere mbok kuwi dah sendang wis kaya. Lah nek penonton sakmono kae ya isin ta. Ya jenenge gendeng pakur ki ya metu sing apik. Apa dijogeti niku? Iya. Kowe lak wis tak omongi aku ra iso joget. Ono keronggone. Wong joget tak contoni pangkur Mas yo. Ayo Kene. Sendang ndelok piye? Ayo, olah contoni. Yo Mas, pangkur. Ayo ndelok lho, turun ben. Dileng lho. Gawe mangan dhuwit 3 yuta itu karepmu piye? Anune piye anune? Dang tak ya Mas. Gamelan langsung. Sik tak hitungan kae lho. Yo ora apa to, Ron. Yo jajalen sik to. Ya Mas, yo.